Saranane kang dikanang sing duase mawe buku sawetku maksiring gelahan yang kanang mamuju wang rampak untuk kapian sesuarane hangat-hangat umule gongso ingkang anembo baparing gongso lukonoto nyotoan babara kenawang puspuan ceto dadya pramojo lambung tomane ing sasana rinengko nggih Sri Panganten putri ing Dupati Sangking Ahayu Ita Sofia mangkono sembaka jingkaran tilar sasana busana kumarang manjing ing sasana Bandra Swasa sembada ngrasuk busana ingkang Sunyo pratangga entuyan amun-amun lelaku mampang malete mancola putus sing sewa ulung sumiran ulung trepo ingkang amrabo kentar-kentar gunung ginanta winda ambak parang Jokowi notonya sanding pongan ngakaton teman sebut narapat terseratur rojo sarang legis dan rojo panganten jaluk abagus sari widayat mangkala jumangkaing pepodo denyo garati larapan di palarapan puspato ing sangat jegik sasana parimara giya kandheng sang judakane lumaksana kanthi panjenenganipun Bapa Sugiyanto kawuryan panggih ing kawujikan kanthi sing aratan rawuhipun putra panganten kakung mangkono separek jumeneng wonten ing sangat jegik parimara sembada bante angadani tata wacara tumtirang para ingkang pinatakannya dening Bapa Ibu Kadang Besan Sukresna lan bating pangandika anati ing dahat pinanti ing pakurmatan panjenenganipun Bapa Sugiyanto Dewasanipun sawiko ing anakaken pinangka suli pamatur Bapa Ibu pamangkati anati panjenenganipun Bapa Sugiyanto sini kosong pramila katur para paraga ingkang sampun tiraka widataning setya kuwi raja sasana pamedharing sabda kasumangkaken nuwun suwun biar puasa kalau ambil gambar tapi pakai ini menyanyikan kalau di sana enggak mau enggak saya tadi Nuwun para rawuh kakung putih ingkang satuhudha kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa? Wes. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Para pepundhen ingkang satu hunebda inggih darmaning pangayoman. Para sepuh pinisepuh ingkang satemah tuhu ing bebudhenira. Para pangban-pangban praja ingkang wicaksana ing budi
Setuin para rawuh, para tamu ingkang minulya saha para kadang retna muda ingkang tansah suka masepi. Langkung rumiyin sumangga sarengan nglairaken rasa syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene menapa kula lan panjenengan ing ari punika taksih pinayungan kanugrahan, pinaringan keselamatan, satemah saged pepanggihan ing sasana pahargyan mriki kanthi wilujeng boten kirang satunggal punapa. Shalawat ugi salam sedaya tansah katuraken dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu kita nyadong memberi syafaat bilyan wonten pakewan ing dinten kiamat. Para rawuh kakung putri ingkang satuhun dahat kinurmatan. Esturing manah panjenengan Ibu Supiati ajeng badhe matur piyambak wonten ngarsanipun kaki miwah nini besan nggih panjenenganipun Bapak Rediman dalah Ibu Sumiatur ananging kabekta saking bombonging manah boten kuwawa matur pribadi pramila tumuten wiji dhateng kula kinen hamaki saha talanging atur pramila saking mriku kepareng kula nggih kamardikan nikah secara sawetawis saperlu mawakani kula minangka purwakani ngatur kula nyuwun agung kula nyuwun pangapunten lan kula nyuwun dumateng panjenengan sedaya awit kanthi tinambaran berkah saha pangestu panjenengan sedaya kula sak rombongan saking Laladan Waru Pedalangan Kecamatan Banyumanik saged sowan ing sasana pahargyan mriki kanthi wilujeng tanpa pamrih satunggal punapa. Ugi kepareng matur mriki dumateng panjenengan Bapak Jumino minangka sulih salira panjenenganipun Bapak Legiman dalah Ibu Sumiatun dene panjenenganipun Ibu Supiati ngaturaken salam kalujengan mugi katur Bapak Legiman dalah Ibu Sumiatun kanthi ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ugi ngaturaken sungkeming putra temanten kakung nggih Mas Bagus Sarif Hidayat kunjuk wonten ngarsanipun Rama Ibu dalah sedaya kadang ing mriki. Para rawuh kakung Sumawana Putri ingkang satuhun dahat kinurmatan. Esturing manah pun tak pendet 4 ana kurang Ibu Sumiati ngaturaken dumateng kula bilih ing wekdal menika kula sak rombongan ngaturaken sugeng ing wekdal siang menika bilih sowan kula ing mriki saperlu kehadiran taman ingkang sampun dumatuk ingkang sampun katetepaken sesarengan ing wekdal kapeken nggih anggenipun sami badhe bebesanan sarta anggandhek Kiatmaja temanten kakung nggih Dimas Bagus Sarif Hidayat ing wekdal menika kula aturaken wonten ngarsa panjenengan sedaya ing panyuwun mugi enggal kapanggihaken gandeng menika sampun kalaksanan anggenipun nikah kalian kepanggih Putri Ayu Mas Kita Sofiawati Inten Tabur Songo Wanci Kapengker Hanamung
sakawuningan pilih anggenipun nyuwanaken para temanten kakung ugi panjenenganipun Ibu Sopiah aturaken sekedhik uga rampe. Mugi uga rampe menika saged katampi kanthi suka pinangi manah. Purba wasesanipun temanten kakung kula samanggaaken dening kula sarombongan badhe angestreni ngias pantes mangayu bagya dhawuhing penganten atur paripurna. Sasampunipun paripurna dhawuhing penganten kula sarombongan nyuwun idhi pangestu soang-soang wangsul dhateng dalemipun piyambak-piyambak. Makaten ingkang saged kula aturaken minangka kula sulih salira panjenenganipun Ibu Sumiati rumaos kathah klenturing atur kirang trapsila kirang meranani dumateng panggalih panjenengan sedaya mugi kersa agunging samudra pangapunten. Makaten kula pungkasi akhirul kalam billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Faqala tawafil Qur'anin a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nuwun kala nuwun dumateng panjenenganipun para pepundhen, para sepuh saha para pangiring temanten kanthong ingkang rinaldi sagunge patermatan. Saderengipun kala matur sumuga tansah katresnan hangaturaken sembah puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah paring pinten-pinten kanikmatan, katentreman, kanugrahan sehingga panjenengan saged sowan wonten danipun Bapa Legiman dalasan Ibu Sumiati ingkang manggih rahaja nirging sanika. Salawat salam tansah keturaken junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dumateng panjenengan markatan besan sepindah kula berita muga temanten kanggo hatur panjenenganipun panjenenganipun Bapak Sugiyanto anggenipun panjenengan kula wau ingkang sepisan ngaturaken salamulunipun Bapak Mulyati almarhum dasan Ibu Sopiati kula tampi kanthi waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula tampi kanthi gubering manah selangipun samanten badhe kula aturaken wonten ngastanipun Bala Legiman salajengipun dumaos sami-sami. Selangipun keperangan badhe masrahaken anak Mas Bagus Sarep Hidayat putra kakungipun Bapak Mulyati almarhum dasan Ibu Sopiati. Ugi kalau tampi namung sedaya tata cara mewah upatara sampun samapta ing pamorbanipun Bapak Legiman sekaliyan. Dene kala wau panjenengan saparipurnaning tata cara pahigan kaliyan samangke badhe nyuwun pamit jengkar saking papan pangan Bapak Legiman sekaliyan. Panjenengan ngaturaken sugeng kundur. Anamung ugi panjenengan Legiman ngaturaken sedaya panuwun dene sowan panjenengan sampun paparingan uga nampi ingkang maneka warna boten saged nyebataken setunggal sepindah malih panjenengan Bapak Legiman matur sanget saha sakunturipun panjenengan soang-soang saged pinanggih putra kanthi rahaja sanika. Mawantu panjenengan Bapak Legiman sakaliyan sak paripurnaning tata pahargyan ing siang dilakukan samangke panjenengan kepareng dereh hanestreni lampah tata sinambi lan ngatus bilih paripurna. Kula ingkang mriki matur Longgono mboten saged walasing sedaya kalepatan kunut nyuwun pangapunten. Upak duwe santen mlewat nyuwun pangapunten. Mangkaten kula nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakudu pinaparakan diurgep cakep yakti datan potuto kalau maksanan ning adicara lumtinang winding panganten kakung dinding para paraga ingkang sampun tinapa para bapak turut para ibu sakyanti para adirga ingkang pantes tampi ing syukurane
lumerek kliwat ya Wisnu kapestani Gusti ingkang bek kiwatu Sri panganten saripit sembata badhe kalarapaken wonten ing saluhuring adi lho nggih budaya nggih tata upacara dhawuhing kanthi aniblat kagrag Surakarta hatine kat kalumaksanaing sedya kepareng badhe karigeni dening Ibu Juru Panitipake saking Sanggar Restia Sasa kalumaksanaing sedya dhawuh panggih Raja panganten kekalih Binarung Kidung Cantaka singgah lan suminggah singkir durga kala padha sumikit nata kaprabawa mring lekas-lekasing sedya tetahe Gusti ingkang anyepta jagat raya asipat putri lan abdi priya kang mangkono sebata angajuk alam penyomi wajaka tumanto manjing ing tataraning Gesang Madya kanthi mangkon Bandra Paliwisnu lelumban lelayaran ing samudraning Bayanagri kalumpak sananing sedya kapur kanthi angadaning adicara mertuni ugi kang pinastan tata upacara papak besan sumbata kadanan kanthi pageh ing karahajan kamis ing aradan Bapak Ibu kadang besar musamarta wonten sasana ingkang sami tinata dene Ahayu Ita Sofiawati kawula sebata ingkang saking sasana rega lumampah kontak prapagi jumeneng Sang Amagus saya caket setetak deno tak sampu suwai Tatan Arima selampun kegurukaning kodo mangkono wis apak ketinggal tembuting pandulu campur neto yekti mahanani kilukai rasa kakit sakwa daya pangaribo ingkang ajaran sang binagus yo mentang gedewa mentang langkap lepasaken jeparing asmara tuwa ing jatane Sang Kusumayu kang pinastan bundang kasih yekti wis gambung ing cetane Sang Ayu Byogowanti dawaken wijining tresna suci tumimpa ing amaranipun ing Rangga Garwa pinastan bundang manjing satinding lisan tinemu jane ingkang tresnan kadidene wujuding sedah ingkang tumpah lan kurbe beda wujude saking giring-giring galang rasane lerakati curiga kang manjing warna purna dena palangkan kantal kamu tapi ndak nyak di tengah minyak kok Ahayu Ita Sofiawati Anjeng sungkem pangapunten dados dening putri marang bulan pantupan baca pitrinasane Gusti ingkang ping dumati Gyo tinempang ing padha kanang antika kakus jajaran lawan Ndaka Mulya isis karewata tirta dening Sang Binagus tinapak yang casak nalika kalihan antika kawula kalih Wanasita kalawan jenar yekti dadya sastra lamun putra padang dan kekalih usembata pati kuwasaning kegemaning ingkang dibuwewahe Prabu Pandhit mandi ing pribadi nang karakan Sidapi minangka sambunging sejarah
yo hangranu padha suwani Prabu dinding pandu ingkang temen raos panguripan padha samparan ing sajroning lain wiji amparanipun ingkang raka garwa ananging sajroning patos anggen panemuja mrikasaning Gusti ingkang andung cekalang Wosesik sukartaning ati ya sukartaning dhewe. Sukartaning raga ya sukartaning jiwa. Temanugrahane Gusti Panasa awujud wahyu palakrama. Wahyu sandang pangan wahyu lan yang wahyu kagem sembada. Tinampa miwah kajiwan kacariyaan tumrap. Angan kakang menang sebut ramas wacara narapan sarai kaya kaju menangakan kanthi kaplanting kaya kadadaraken wonten ing kiringipun sang Pinakus jumbuh kaliyan dawuh Gusti kang muslimat wonten ing saluhuring kitapa suci dumadi ing pangesti saking sekolah tiga Bekasi Jumeneng cacar kang pasasat kang kang ing putan kang saring pinara siasa ndolnya sing pas selendang sindur selendang pangkulan awan lan sing dinding panjenenganipun bapa legiman parandene Ibu Suryati atur pamidangan kananing sang Agus liwat pamidangan piring sang Ahadi tinuntun lontong kang dikepang raos asik tresna pati kalarapaken ing sasana pinajang salebeting apa upacara gendongan siku sapecak moko sandak usna kapok yang kang jusapoko kanang simbol kaya kancan dinding boko mati ing kaharuan kang sinaratan kalmaksating toko upacara panggih apuja pangatawan tekan laju maring adat budaya us ngajeng ing tataraning rombongan pangan yang dikandhakaken kanthi kanthi arenane dening bapa ibu pamungku karya Misalnya bapake gak ketok. Rada miring. Ojo miring ngene sithik. Ngene lho, Lek. Palugon lakuning lekas logita tinuding kidung Eko langsung larikan Eko marang embung sawiji laksana rupaning sedhi Toto upacara hubungan panganten kampung moko kanthi tindakaken bobot pangkawuyan Atmaja panganten kalih pinanggih